Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, alhamdulillah saat menika kita sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan arupi kesehatan, kenikmatan, kesempatan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Berdasarkan menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya Hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, wonten pengaosan ingkang sampun dipun dawuhaken kathah-kathah dening para ulama ingkang senada seirama dhateng dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ngingi soal al-aqdar fi hadhihi dar. Keruwetan, kerepotan, kesengsaraan, kesulitan teng dunya niki niku perkara sing mboten aneh. Mula lek nglakoni ibadah kok nemu sengsara niku tegese ora kok mergo ngibadahe sing marai sengsara. Tapi karena pancen panggonan niki duduk panggonan penak, panggonan dunya niki panggonan sengsara. Mungkin awak iso penak, pikiran sing ruwet. Mungkin ati iso bunga, delalah awake sing gak penak. Nggih. Niku wolak-walik ing donya ngoten niku.
Niki sedaya sampun dipun dawaken sing penting wong niku napa lek nemoni napa-napa sing terjadi nggih terakhir pesenipun bahwa talaqqal muridu ma yaridu alaihi min dalika bisabri waridha wal istislam inda jarayanil qada. Yang penting bagi murid dia harus bisa menerima mapak nampa ing apa ae sing tumiba sing terjadi dari kejadian-kejadian dunia sing nyusahno niku ditampa bisabri nganggo tangan sabar waridha lan ati kang ikhlas sing ridho wal istislam lan pasrah. Isi pasrah niku ya menanggung resiko niku jenenge istislam ngoten lho. Saya kok sekarang ditugasi begini. Ditugasi apa? Loh, jam 11:30 saya harus sholat Jumatan. Oh ya budal. Lah kok piye tokone? Ah sudahlah pasrah saja. Lakono kewajiban soal toko ngolah nek sing ngurusi dhewe. Wong iki sing merintah Jumatan iki ya sing ngekeki toko kuwi kok. Ngoten lho. Dadi niku jenenge istisam. Malah kok pasrah itu berarti terlihat-lihat tengok-tengok. Maksudnya pasrah itu segala resiko apapun yang terjadi kamu enggak usah pilih-pilih. Ya wis ben to, ora payu mbok yo ben. Tutup ora enek langganan, ora. Lha niku jenenge pasrah. Nah, ketika terjadi kodok, terjadi kejadian yang kita enggak bisa mengelak. Loro ya apa iki kok loro lah kemarin ke iso ning pasar. Wis to. Loro ki tamponan. Soal resikone loro njur gak iso ning pasar gak lebat iku lak hitungane pikiranmu. Nah, tapi soal rezekine anak bojoku wong sing ngatur ora kowe kok. Ngoten. Wis to meneng wae. Wis pokoke nyatane saiki wis kadung petung karo bisa ditetokno tanggal kuwi dadine wis to dadi ngono. Dene saiki kok urung enek calon sukuan alah repot-repot tamu teko cidukno banyu sumur lah ya wis ngoten angel-angel ngoten nggih. Ngoten niku. Tapi mboten tahu kok ceritane enek wong duwe gawe terus suguhane banyu sumur iki gak enek. Nggih to? Tapi pancen ya pantes. Wong arep digawe gupur repot. Pancen wong duwe gawe kudu ngono kuwi. Alame wong duwe gawe kudu ngoten. Tapi lek panjenengan purun pasrah, tidak lama. Sesuatu yang asalnya ruwet itu akan terurai dengan sendirinya. Dalam waktu yang dekat pasti Allah akan menyelesaikan persoalan itu dengan sendirinya. Dan nggih cerita-cerita mun kata. Wong niku lah pun teng isor dhewe wis ora iso ceblok kok. Nggih. Wis ora iso ceblok. Tapi sik ning dhuwur pancen yo sok bediding. Lah tapi wong bediding pancen asline kuwi ning isor lho. Lah kenapa kok bingung-bingung? Oh, pun betul, beres. Niki dipun dawaken malih ngene. Soal napa ganjaran soal pewales saking Allah taala. Jane lek dibanding dangu Pak ganjaran lek bar mati meneh. Sak muni ngoten nggih, wong nika dengan sing marai swarga niku sik dangu lho ora suwe. Pira ta umurmu iki pira saiki umur pira? Lah umur swidak iki lek rata-rata pemane mati umur 20, kalek 20 tahun kok. 20 tahun niku namung 300 swidak dina ping 20. Mboten dangu 300 swidak dina niku mboten dangu kok. Wong dik poso nembe dik dapan sih wong saniki wis poso neh ngeten. Rumangsane wong jenengan niku dik sering bal-balan sik anu niku lak tembe mawon to niku. Lah kok saiki marah wis umur swidak, lah kok wis putu lho, lah kok wis main buyut lho. Gelis, donya niku gelis. Soal ganjaran tekane bar mati niku mboten dangu. Dibanding kalih kesengsaraan sing sampean lakoni teng donya, repote wong ibadah sing sampean tandangi teng donya, karo ganjaran sing ditampa teng akhirat sing selawase lawas niku mboten nimbang. Yo ngoten. Bandingane padha karo enek wong jegur sawah 10 dina. Ngoten nggih. Terus ngenteni 4 wulan panen. Niku mboten banding. Tegese mboten banding niku untung banget ngoten. Lagi untung banget. Jegur sawah 4 dina 10 dina paling suwe nggih. Terus sabar ngenteni 4 wulan. Moro-moro panen. Lho niku ngoten mawon sampean kuat lakoni kok. Mosok ta saiki lek jegur kesengsaraan ning donya 80 tahun. Terus mari ngono bathikne panene beribu-ribu tahun.
Beratus-ratus tahun, beribu tahun, bahkan selamanya. Khalidina fiha abadan lho. Kurang mantep piye? Wis khalidina niku langgeng fiha ning swarga abadan selawase-lawas. Lagi jadi mboten dangu sengsara ning ibadah teng donya niki mboten dangu namung pinten teh wong sedina mek ping 5 ge sarupane iku mek pirang menit. Ora suwe kok ora suwe. Mila niki lajeng dipun elingaken dari Syekh Ahmad bin Abil Hawari. Syekh Ahmad bin Abil Hawari niki rada menggok sithik. Ulama nyeleneh. Asma aslinya Abdul Husain Ahmad bin Abil Hawari. Sedane tahun 230 Hijriah. 300 Hijriah saderenge ampun salah saderenge Imam Syafi'i. Ngoten. Niki terus sak kurun kali Syekh Junaid Al-Baghdadi niku. Syekh Abil Hawari niki mondok. Mboten dangu nggih namung 300 tahun mondoke. Mondok 300 tahun. Lah bangsa pun dikira pun cekap leh mondok mun dadi wong pinter. Wangsul ing pondok niku kitab sing leh ngaji pinten-pinten puluh tahun diuncale teng segara kabeh. Buak kabeh. Ngoten. Keremno teng segara, kalih muni ngeten, ya ilmu lam af'al bika hadza hawanan bika wala istighfafan bi haqqika bal kuntu atlubu li ahtadiya bika ila rabbi wal an istaghnaitu angka. Ngelmu ngoten. Kitabe tiba karo diuneni. Ngelmu. Selama 30 tahun kowe tak goleki wis ketemu. Terus saiki tak kalau ning segara iki kok aku berarti ngenyek kowe iki ora. Tapi pancen fungsimu wis bar. Kowe tak goleki kabeh kuwi perlune supaya kowe tak nggo alat iso tumeka marang pangeran. Ngelmu kuwi alat dienggo wusul ning Gusti Allah. Lah nek kowe terus dadi kitab sak unduk-unduk terus kudu tak gawa ngalor ngidul lah malah gak sida golek Gusti Allah aku terus ngurusi kowe. Mulane tugasmu wis bar tak buak neh ngene segara balikane Gusti Allah neh ilmu, saiki aku tak ngladeni Gusti Allah. Iku. Jadi bar mondok kitabe malah dibuat terus jungkung ibadah. Akhirnya ya dadi wali. Ngeten. Jauh ora usah buka kitab, niku jenenge wong pinter tenan. Lah nek isih kaya kula ngene sing buka-buka ngeten ala ya kiai ada egleng ngoten mawon ngoten. Nek kiai sing asli niku dawuh sak dawuh meskipun gak bahasa Arab ya metu hikmahe. Kados Syaikhul Hawari ini. Terus pundi dawuhipun? Ben. Syaikhul Hawari niku ndawuhaken ngeten. Qala li Abu Sulaiman Ad-Darani, gurune. Syekh Sulaiman Ad-Darani dawuh marang ingsun, "Ju'un qalilun wa uryun qalilun wa dhullun qalilun wa sabrun qalilun wa qad inqadat anka ayyamud dunya." Ju'un qalilun luwe sedela, uryun qalilun muda sedela, dhullun qalilun asor sedela, sabrun qalilun sabar sedela. Ngono ae mara-mara umur ki entek ngono ae. Ngoten lek dawuh iku. Gak krasa ya. Poso iki setahun ya sak wulan, nggih. Luwene sedela to nggih, akeh wareke mbek luwene nggih. Warek 11 wulan luwe namung sak wulan kok. Dan uryun qalilun ya muda sedela. Tegese muda sedela klambi sing apik-apik dicoploki. Lunga ngaji niku lak nyoplok klambi sedela mawon enggak pakane ihram. Sedela mawon niku saumur sepisan mawon. Dulun qalilun ina sedela kala-kala dilokne wong, kala-kala dinyek wong ala sedela mawon. Basa burun qalilun sabar dilu mawon. Duh ngono tok mubat ngono tok mara-mara umur wis entek. Waqadin qadat lan teman-teman wis entek angka saking sira apa ayamud dunya pira-pira dinane dunya. Mulane lek nemu sengsara teng dunya ora usah bingung-bingung, ora suwe kok niku mboten suwe. Diluk mawon. Ngoten. Nah, intine napa to dipun dawuhaken iki? Intine soal sabar. Soal apa?
Soal sabar. Walam ngerti sapa sira annama sak temene barang. Lah karena kang wis nutur sapa ingsun hu ing ma minas sabri saking soal sabar ngadepi repote donya. Iku wa utawi sabar iku jima'u kulli fadilatin gendelane saben-saben keutamaan. Memang yang namanya kesabaran niku keutamaan sing digendeli teng ngriku niku. Wong niku lek mboten sabar grusak-grusu, ora gampang kasil. Lah wong kadang kok ora sabar. Ya nglenek malah kelarane weteng nggih. Nggih, nandur kok ora sabar. Jagung agek sakilan diodot ngono ben metu wae. Malah ora mau urip. Ya sabar toh. Bekerja itu memang lambat, enggak bisa semudah membalik telapak tangan. Saiki agek dodol bakso buka agek seminggu karepe langganan wis akeh laris ngono. Ya ora alon-alon toh. Sesuk engko lek petuk kanca diomongi, aku saiki dodol bakso ning kono lho. Ning kono lho ya dhewe langsung riyo ngomong sowane nggone sapa-sapa. Sesuk genah oh saiki ning kono lah sesuk kancane ngajak rono sesuk roh iya enak tenan sesuk dari mulut ke mulut menjadi iklan gak terasa sesuk laris lah proses laris ngono ora kok sadek sanyet nggih ora kok sadek sanyet wae dodol bakso seminggu karo langganane laran ganti dodol kacang ijo dodol kacang ijo sing ditakono bakso terus mbek wong-wong lah ngaline bakso neh, ngoten. Khusus kali bakso rumangsane sing takok biyen, oh wis ganti kacang ijo, saya terus takok, enten kacang ijo lho wis ganti bakso. Lah iki jenenge wong tramclung. Ngoten. Mulane ta dadi sumur niku lho, dadi sumur niku karena dhek pengen nyumber tok mawon, masuk nggone ndulek teng isor barongan digoleki wong kok. Mergo anggere ono gak kecelek, anggere ono gak kecelek, anggere ono gak kecelek ngoten. Angger ono banyune enek, angger merono banyune enek, angger merono masih anggone teng isor barongan niku tetep diparani mergo istiqomah. Lha nek celam-celem kok dadi sumur, kala-kala metu banyune, kala-kala ora, lha ditinggal kok wong-wong. Niku pancen kudu sabar kok sembarang kalir. Nek sampean purun sabar, niku suwe-suwe metu keutamaan-keutamaan. Keutamaan-keutamaan. Wa malaku kulli faidatin lan dadi penguasaan, maksudnya malak niku tempat menguasainya setiap masalah apa setiap faedah, kemanfaatan. Nek sampeyan gelem sabar, itu banyak manfaat yang tumbuh. Banyak faedah yang ada yang bisa diambil. Nek wong niku gelem sabar. Wa makramatin nabilatin lan tempat mendapatkan kemuliaan yang hebat yang indah. Dan Allah Ta'ala dawakan wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israila bima sabaru. Wa tammatan wis sampurna apa kule kalimatu rabbika keputusane pangeran sira al husna kang bagus ala bani Israil ing atase bani Israil bima sabaru sebab oleh padha sabar. Bani Israel sing dimaksud apa? Sing dipimpin Nabi Musa niku lho. Wah, sengsara dipimpin Nabi Musa niku. Tapi ya rajane Firaun e. Mosok wong kok ora trimo kabeh nggih. Pokoke nek wong duwe anak lanang kudu dipateni lho, ngoten niku pripun? Diwengenane Orde Baru enten sing ngoten. Tak dereng tau enten ta ya. Anak lanang kudu dipateni lah. Paling-paling ya laki perempuan sama saja lah. Isik penak to niku saya. Isik penak lho nggih. Padahal dibatasi lek kliwat telu wis ora oleh tunjangan ngoten tok ngono pegawai negeri tok lek sing ora pegawai negeri ya karepmu lagi ngoten. Niku dene nek sing maksa-maksa niku lak wong ditarget. Wis pamong ditarget pokoke peserta kabeh kudu sakmene ndek sedek niku kok terus rada maksa-maksa nggih. Ngono. Niku nggih halang ngoten mawon kok. Mboten sepinten dibanding kali sengsarane Bani Israil. Ning nyatane bangsa disabari tenan. Sabar lah, sabar dindeng-dindeng diuncal Bani Israil dipepet-pepet kali Firaun. Nyatane tumbuh seorang pejuang handal sejati. Siapa? Nabi Musa. Dene Gusti Allah yang ngliwatno keceran. Nggih. Kaya malah selamat. Kate aneh. Calone arep dadi Musa, kok malah dimong dhewe. Raja Firaun iki.
Nabi Musa arep dadi musuhe to nggih. Lah kok malah dimong dhewe lho. Lha pancen Gusti Allah damel niku mboten kurang lakon kok. Mboten kurang lakon. Lane sok-sok enten sing hati-hati. Dindi nggih, zaman titen niki berdasarkan apa sing enten teng Quran, isyarah saking Quran nggih. Dindi enek kelompok atau komponen sesuatu kekuatan dalam kekuasaan kok dimanjakan, dimong, dibesarkan, yaiku sampeyan sing arep ngrubune. Nggih. Nggih ta? Lha niku pun kenaran niku sing ngomong ya tunggul ametung. Sing mateni tunggul ametung ya kenaran dhewe. Raden Wijaya iso ngedekno maca pait. Sapa Raden Wijaya niku? Lagi ya sebo nggih. Ngabdi teng Kediri to nggih. Terus krana apik lek ngabdi terus dikai hutan tarik nika terus malah akhire malah ngrubone Kediri karepe dhewe. Ya senajan nabok nyilih tangan sing kon ngrubone wong kubilai kanak ngoten. Niku mon ngoten niku. Mulane ya lek roh ngeten iki tapi delalah lek wayahe iki ya lali niku. Lek wayahe lengser iki delalah lali. Sampeyan pikir-pikir. Ning perkara NU niku dunya niki gelem korban sithik nampa asas tunggal Pancasila nalika muktamar teng Situbondo nggih. Nggih. Tak akhire terus koyo dimanja nggih. Lah pokoke ning dindi kok NU. Saiki sing genteni ya NU. Lah ngoten lho nggih. Niku wis Gusti Allah ndamelaken ngoten niku. Nabi Musa niku mung krana ketok lucu, Siti Asiyah butuh momongan niku malah Nabi Musa diselametne kali Allah taala. Akhire sing iso musuh Firaun iso napa ngalahne Firaun nggih Nabi Musa apa sabar intine telaten sabar lah dindeng-deng bar PKI NU diapusi kok nyurung motor bariku diidoni ngoten lho nggih. Montore mlaku ditinggal malah tahun 71 wong NU dikoyo-koyo. Iki sabar mawon ana wis ora suwe tibae tahun 97 kok wis lengser. Lho ngoten niku krana Bima Sobaru. Mulane apa ta lek terus sakniki nuwun sewu sing dadi presidene wis Kiai NU dhewe apa ya terus penak. Wah, terus dunia ini macam kerja seorang kok nggih. Tetap tugas itu terus ada. Jangan terlalu menuntut lah. Dunia ini macam kerja seorang. Wa qala Allah Ta'ala wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lima sabaru. Wa ja'alna lan dadiaken sapa ingsun hum ing anak putune Nabi, turun-turune Nabi Ibrahim tak dadekno a'immatan ing pira-pira pemimpin yahduna kang bisa nuduhaken sapa a'immah bi amrina kelawan perkara ingsun lima sabaru krana oleh padha sabar. Lha saestu pancen butuh ketelatenan kesabaran. Napa niku lek sabar, telaten, dadi niki apik. Wong ngrayap niku telaten iso gawe gunung kok nggih. Nyokote lemah mung sak pira to gedene rayap. Ditumpuk sithik lho niku. Ora sampai 3 wulan wis dadi pundung gowedi nggih. Mulane ya sampean telateni mawon, ibadah sampean telateni mawon. Ya salat isu 2 rakaat, awan 4 rakaat, sore 4 rakaat, bengi 3 rakaat, bengi neh 4 rakaat neh. Ya lek iso ya tahajud. Ya telateni mawon, ora krasa kok numpuk ade di swarga dhewe. Ya ngoten. Wa qala azza min qail. Dawuh sapa Allah taala azza min qail kang luwih agung tinimbang saking sapa sing tau dawuh. Allah niku lek dawuh mesti ngungkuli dawuh sinten mawon. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffa yang mestine dipenuhi, dituwoni sapa sabiruna pira-pira kang padha sabar-sabar. Ajrahum ing ganjarane sabirun bighairi hisab kelawan tanpa diitung. Wong niku lek telaten sabar, niku wis kadung kasil, kadung sukses. Keberhasilan itu enggak hitungan. Nggih saestu. Jauh lek nulis bos-bos iki. Model bose wong Jawa ngoten mawon isih kangelan ya. Nggih. Sik kangelan duwe perusahaan. Konglomerat perusahaan sampai 50, swidak, sampai 180 perusahaan. Sukses kabeh. Niku sik kangelan mergo sik kurang sabar. Tapi lek sing jenenge
Adnan Kasogi niku gak tau di perusahaan ya, Mbak. Adnan Kasogi niku duwe jeneng tok ora duwe perusahaan. Yo ora tau nyekel duit. Tapi teng putih-putih anggere petok wong dikai duit. Ya niku. Niku dhewe wis dadi duit tok, diuber wong terus. Nuting sapa wae sing dituting aku percaya karo Iko. Kalau gak ana utang ana duit. Aku percaya iku lek nyambut gawe pinter. Akhire bang suwe sing nggon duit niku percaya. Kok kadung dituke Adnan Kasogi ngoten. Akhire yes bang ngriko. Bang niki nggih matur nuwun teng Adnan mergo napa? Duite numpuk iso enek sing nampa kreditane. Lah sing nampa kreditane matur nuwun karo Adnan. Akhire wong loro niku ora usah nyekel duit tapi kene merono ya dikei duit ya men dikei duit ora usah ditampa. Lah ternyata justru malah teng pundi-pundi dadi mulya. Mergo sabar akhirnya dadi maklar gak ketara. Nggih, Adnan Kasogi dadi maklar gak ketara. Niku penake wong kadung dipercaya mergo sabar, jujur, tepat. Niku pancen iki abot ta nggih. Tapi lewat kadung sukses gak terhitung itu. Terus ora kena dihitung ya. Napa? Gak terhitung. Terus cara niki Kanjeng Nabi niku cara tumpukan selawate mun pinten miliar. Wah, wis ora kae itu. Mergo Kanjeng Nabi sabar. Kok kira-kira Kanjeng Nabi agek dadi nabi rong wulan diantemi wong katoke terus leren. Gusti kula leren mon ora usah dadi nabi wis leren ya. Betul lagi. Sabar. Menjadi imam itu memang modalnya sabar. Dadi imam kok ora sabar ya pura-pura mawon. Kudu sabar. Dunya niki kudu sabar. Niku dawuh-dawuhipun ayat Al-Qur'an. Termasuk gambarane kesabaran nggih. Gambarane kesabaran wong sabar. Napa to bedane pari karo klapa? Pari ki ora patek sabar, lek klapa niku sabar. Pari kesusuwe adek 4 wulan wis wah. Adek 4 wulan wis wah, ya akhire wae pisan tok dibabati entek. Tapi lek klapa niku telaten ora kesusuwe. Aku topo ndang buah topo nggo sik aku mah wae sepisan tok. Wis to, entenono sabar. Bangsa wae terus wae nggih. Terus wae. Sak jajang niku terus tiba teng jajangan malih niku pinten wulan? Hah? 1 bulan. Nek kelapa anak pari lak 4 wulan nggih. Ini kelapane 1 bulan wis wah panen. Dipun wis dikethal glubune kanggo, blarake kanggo, sodone kanggo. Mergo telaten sabar kelapa niku. Ditibakno ning ndi ya gelem ae, ora tau pilih-pilih. Coba lek apel lak pilih-pilih, ya bolone kurang akeh. Mergo napa? Ora patek sabar. Ngoten. Iku napa? Dawuhipun Allah Taala, wong sing gelem sabar niku sok lek wis sukses diparingi napa? Diparingi piwales dening Allah. Ganjaran niku mboten hitungan. Ganjaran gak hitungan. Swarga niku mboten hitungan. Ora ya nek sing iso ngitung swarga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate wasiat utawi nggih dawuh pesen paring fatwa dumateng misananipun. Kok misanan nggih? Nggih misanan. Putranipun Al-Abbas niku sederekipun Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah niku lek salah dereke 7. Abdullah terus Abu Thalib, Hamzah, Al-Abbas, lajeng Atikah, lajeng sopone bapake Zubair bin Al-Awwam, Sofia terus sing setunggal iki sing sapa jenenge sing kafir niku nggih, paling dhewe sing kafir. 7 niku sing kafir setunggal. Sing jeneng Abu Jahal niku. Jadi Al-Abbas gadah putra namanya Abdullah. Al-Abbas niki nggih pamane Rasulullah mambet Islam. Gadah putra namanya Abdullah, namanya dados Abdullah bin Abbas.
Sahabat niku enten ulama enten 3 namanya Abdullah sedaya. Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud. 3 niki dadi wong alim sedaya. Dadi wong alim sedaya. Mulane nek teng kitab-kitab hadis dipun juluki Abadillah. Piro-piro Abdullah. Iki sedaya dados napa? Dados tiyang alim sedaya. Termasuk Rasulullah niki nate wasiat dumateng Al-Abbas, ya Abdullah bin Abbas, putrane Al-Abbas. Al-Abbas niku pamanipun Rasulullah piyambak. Dadi sik misanan berarti nggih. Putrane Pak Lek misanan. Saya pasen ngeten. Ini stata'ta an ta'mala lillah birridha fil yakin faf'al. Nek kowe iso, cara Jawane, lek kowe iso Abdullah, nek ngamal apa-apa, nglakoni apa-apa iku krana Gusti Allah, ditampa nganggo ridho, dilambari kanthi yakin. Wis apa to? Ridho yakin. Nggih. Ridho yakin. Tegese ridho niku ora enek get-getan teng ati. Nglakoni salat ngantuk ora kok terus suwan meni mame. Mboten ngoten nggih, supaya ridho lega lila, mboten gelo. Yakin mantep lek iki perintah Allah. Lek kowe iso ngono lakono. Nah iso ngono. Lah nek wis ora iso piye? Fa ilam tastati lamun ora iso sapa sira, ya fasbir ya betahno to. Lek kowe ngamal abot ora iso lega, ora iso ridho. Ora iso yakin sing temenan, ya peksonen tapi sing sabar. Maksud sabar betahno. Nek kowe gak iso ridho, betahno. Ya pancen sengsara kok. Kelangan iki, kelangan wektu, kelangan. Pancen dia sengsara, betahno. Mergo apa? Fa inna fi sabri alamat takrahu khairan katsira. Fa inna fi sabri mongko sak temene iku tetep ing dalam kesabaran. Alamat takrahu ing atase nampa barang sing kowe sengit apa khairan kebagusan katsiran kang akeh. Kalau kamu mau bertahan menerima kenyataan yang kamu tidak suka, tapi itu resiko dari apa yang kamu lakukan, di sana ternyata banyak manfaat yang bisa kamu dapatkan. Ngoten. Wis to, disuntik iku lara, betahno. Ternyata ning gone betahno suntikan kuwi bar kuwi awake penak. Gitu. Lah tapi lek kowe ora betah nampa suntikan mek pirang menit sik larane nyuntik niku Pak. Justru tentok ora betah. Ya lara nguntu terus rasakno terus sampai pirang-pirang wulan ya. Niku lho gambarane ngoten niku. Walaman ngerti sapa sira annan nasra sak temene kemenangan iku ma'asabri sertane kesabaran. Sing jenenge menang iku mesti sabar. Mesti sabar. Lek gak sabar gak iso menang. Ngoten nggih. Lek iso sabar gak iso menang. Bal-balan nek oleh setengah makiran wis mulai. Ya ora sida juara. Gak iso juara gitu nggih. Gak iso juara. Wal faraju mongko wal farajulan wal faraja lan sak temene benggange kesusahan, kebungan, kemarman iku mal karbi sertane kerupekan. Anane wong nampa kajembaran mergo tau rupek. Lek gak tau rupek gak iso sembar. Nggih. Nggih apa mboten? Saman ngertos niku napa? Alah selange sanyo niku nggih. Niku lek mantur niku sing ben mantur iso aduh niku diciutno napa diambakno? Diciutno nggih. Diciutno. Lek diambakno cedek, gitu nggih. Mulane lek kowe kepengin iso tok adoh sing ciut. Tapi lek kowe pengen mau megasi udah ya blabar ngwetenge ngono ae. Ngoten nggih. Niku pun contoh dari mergo sing gawe alam kuwi karo sing gawe sampean sami. Hukum alame sami. Wong niku lek mboten purun sengsara teng donya, gak gelem ciut ning donya, niku playune swargane gak iso adoh. Tapi lek gelem ngapa? Gelem sengsara, gelem ciut ning donya, niku playone iso adoh. Ndamel air mancur niku nggih, semakin kecil lubang yang ada, maka pancurannya semakin tinggi nggih lah. Tapi semakin lebar, semakin rendah. Niku pangkat.
angkat. Kados Kanjeng Nabi niku ternyata lah nyiutno niku ke zaman Nabi Ibrahim pun. Nggih, ke zaman Nabi Ibrahim niku pun sengsara terus. Sampai teko Ismail sampai teko niku terus sengsara. Ki mboten tahu kambonan barang sing haram-haram. Jadi itu mau tiba nang Kanjeng Nabi terus dadi Nabi mulya niku pas. Dan nek kula jenengan marai lah nyiyut lagi sak wirane iki ae pas berpengajian terus yo sosok jebol lah nyiyut niku. Jadi Kanjeng Nabi kan zaman Nabi Ibrahim pun siut terus jadi pun apa rapet cara anu disentok kecobaan ya ana apa mawon mboten jebol. Lah kula jenengan menawa bapake biyen ya ora patek tenanan leh tirakat ngoten. Jadi tibane ora patek mulya ya pantes. Tapi ya aja kok terus alah ya mboten ngoten ya saniki sampean mak kawiti riyadhah tirakat didungani sing tenan. Esuk tiba anak tiba penak. Mungkin anake kon sengsara neh tiba putu tiba penak. Niku pun gawan. Tidak ada ceritanya penak jajaan tanpa repot. Wong wal yusru ma'al usri. Wal yusru tai gampang iku ma'al usri sertane kangelan. Lan anane muncul kemudahan karena pernah kangelan. Sebab apa kaenten omah? Apa sebabnya? Mergo wong biyen do kepanasan do kodanen. Lah upama biyen iku ora enek panas, ora enek udan, ora enek omah. Nggih ta? Napa enek payung, enek mantel, enek jas hujan nggih? Mergo wong do kodanan, kok kira-kira gak enek wong kodanan ora enek payung, ora enek jas hujan. Kenapa gak enek mobil? Ya mergo wong do mlaku kesel, lha sengsara. Anane muncul kemudahan karena ada kesengsaraan. Niku pun patokan niku. Mulane jenengan nemu kesulitan sama nuju kesusu putus asa. Bunga, ini tantangan dan ini peluang. Kalau saya bisa menaklukkan kesulitan ini, maka saya akan menjadi pahlawan. Artinya apa? Saya akan menjadi pelopor menemukan sesuatu yang baru. Napa to kayak tambal ban barang. Mergo sering wong kebanan, nurung sengsara. Akhirnya saya mikir, nek tak ada di tukang tambal ban. Loh. Terus ana sing jeli mana? Tambal ban nek ngono ya repot, ya kudu enek alate sing penak, kompresor. Piye ben ngumpone ora angel-angel. Mergo kabeh niki wong iku mau kangelan akhirnya golek alat sing gak ngangel terus. Nah, di situ lalu budaya ada, peningkatan peradaban ada. Itu bermula dari kesulitan-kesulitan. Muncul listrik, muncul kipas angin, muncul alat-alat sedaya ini berawal dari kesulitan. Memang aslinya alam ini sulit, oke? Jadi ya wis ora usah kaget. Jadi lho pemane listrik mati, peteng dedet ya iki asline. Lho ngoten mawon. Enak iki asline. Wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu li rasulin. Umar bin Khattab niku ngeten iki nek mboten salah niki dawuh niki bermula saking enten tiyang pengguyon niku diomeli bojone. Wah ngoten nggih. Entek ngamek kurang golek malah kulaan pisan ngoten nggih. Lek ngomel niku kurang entek. Terus ya bae niku terus jawane ajeng lapor Umar bin Khattab kali-kali dadi khalifah. Sowan badhe sowan dengan Umar bin Khattab nglapurne kelakuane bojone sing sembarang kali salah ngoten lho. Teko nggawa kaya ya disalahne kok sakmene kerja ya ana ya oleh sakmene tok ngoten. Lek gak nggawa kaya tambah nemen. Suatu ketika tahu ora oleh kaya apa ora patek suwe mestine mulai jam 2 jam 10 wis mulai nggawa kaya luwih akeh malah dilokne iki nyolong ta piye lho jadi mana wong cocok wis ngoten niku piye bingung tak ajeng sowan Umar bin Khattab. Bangsa ajeng sowan Umar bin Khattab niku ndelalah dalam sahabat Umar bin Khattab niku presiden nggih Amirul Mukminin. Lawange pas rada tutupan ngoten. Lha niku mireng nang jero dalem niku Umar bin Khattab diomeli garwane. Akhire terus ngertos ana sok gremeng-gremenge tiyang teng jaba Umar bin Khattab terus medal. Terus napa kan? Mboten pamit langsung kok tak langsung. Apa? Nah, namu takoki kok ora jujur. Ayo ngomong sing jujur apa?
Ngapunten. Kula niku jenenge ajeng nglaporke persoalan kula sing persis jenengan niku apa? Nggih diomeli garwane niku ngono ta ngono. Terus dawuh niki ngoten. In sabarta madha amrullah wa kunta majura. Wa in jazakta madha amrullah wa kunta ma'zuran. Ngoten. Makjuran karo makzuran ana sithik mawon. Manane aja banget. Lek kowe sabar. Diomeli bojo sabar, jare sabar, wis pokoke sabar lah. Oh iya lara tapi saya sabar. Kuwi madha berlalu apa amrullahi urusane Allah. Menengo iku lek kesel dhewe lek ngomel. Mosok wong betah ngomel terus. Ya lek kaset. Lek tipe apa otomatis wolak-walik dhewe ngoten sampai akhire entek ya terus mubung wolak-walik. Lek wong ora kuat kok ngono kuwi. Napa enten wong kuat ngoceh 7 jam ngomel terus kuat? Dong dalang mawon ngomel terus diapusi dicampur kali sinden terus leren suluk barang ngoten niku leren terus rokokan sik. Niku lak mergo dalange leren to nggih. Nggih. Tapi lek wong ngoceh terus mboten kuat. Jare umur sapa? Betahno engko lak leren dhewe. Sing penting ora soal kok lerene kuwi. Mesti leren, ngoten. Madha amrullah itu mesti berlalu dengan sendirinya. Sing penting guri dene iki. Wa kun tamak juron. Kowe oleh ganjaran. Kowe oleh ganjaran. Tapi soalé wa in jazak lamun gremeng ngresula sapa sira. Kowe ngresula ngamuk atimu berdua-dua ora terima, ya tetap madha berjalan apa amrullahi perkarane Allah. Yang namanya nglarakno tetep nglarakno. Jenenge musibah tetep teko. Wong pancen iku takdir kudu ngono. Apa lek protes terus sosial jabut gak sida, aja wonge protes mosok ngono. Ya ora, ya tetep. Nek kowe ngresula apapun yang ditakdirkan Allah tetap terjadi, lah kowe malah repot. Wa kunta ma'zuran. Kowe dicatet dadi wong dosa. Mergo melawan takdir Gusti Allah. Lha sing pelayes. Apapun yang seneng atau gak seneng tomponen. Jadi lek gak seneng buat tompo berarti kowe syukur, lek gak seneng buat tompo berarti kowe sabar, lek seneng buat tompo berarti kowe syukur. Beres. Dan wa qala Ali radhiyallahu anhu as-sabru mutyatun la takbu wa sayfun la yambu. Oh, ngeten. As-sabru utawi sabar iku mutyatun tumpaan la takbu kang ora tau leren. Ora tau ndeprok. Ngoten. Wa sayfun lan pedang layam bukan gak kan ora tau ketul. Ora tau tumpul. Sabar itu ibarat tumpaan, ono tumpaan sing wis gak tau ndeprok, gak tau kok terloyo ngono gak tau. Wis terus aja wong sabar niku jan gumun lek dipikir nggih. Kaya sabar ya. Dengen kula niku enten wong sabar saestu. Niku dadine nggih. Nggih penak niku uripe. Napa ta? Yo timbangan badan itu lho. Timbangan badan dideki terus metu no 70 kilo napa 50 kilo. Ngoten niku mlebu teng kantor-kantor. Wong niku ya ora paten dayane ambek guyon-guyon. Mas mboten nimbang Mas. Ngoten niku suwate guyon mawon wis. Entek nimbang. Nimbang wae utang ngoten yo nggih. Wis kok terus muring-muring ya ora. Lho ngoten niku kula tangleti. Terus anake kuliah teng IKIP Malang niku 3. Aneh nggih. Itu timbangan badan iki. Tetapi wong telaten kok sabar ngoten. Nek pira sih oleh wong sak nimbang wong nyeblokno ya 100, 200 ngoten. Kalau golek ketemu wong loman ya 500 ora usah susuk lho. Tetapi niku putrane kuliah teng IKIP Malang kok yo lulus. Napa? Cara pedang ora tau kedul. Mergo wong sabar. Termasuk umpama ibu-ibu sing ngandhut jenengan kok mboten sabar niku kira-kira ora ana wong lair. Nggih. Sabar ngenteni sabar. Wa fi badil akbar wonten setunggalipun kabar hadis nggih. Dawahaken intizarul farahi bis sabri ibadatun. Ngenteni bunga dengan tetap bertahan bersabar iku ibadatun dadi ibadah.
Mayar ta nggih. Jenengan ngoten kok gak teko-teko to bise gak liwat-liwat. Alah muni ngono ritek nek urung teko panggah ora teko. Sampeyan kok ngenteni bunga. Wis bungae bendang teko, wis dinteni ae, sabar atine tatak. Lah niku dadi ibadah. Dadi ibadah. Dawuhipun malih saya Ibnu Abbas dawakan afdhalul uddati as-sabru inda syiddah. Afdhalul uddati utawi utamane persiapane wong urip sing paling utama iku as-sabru betah sabar inda syiddati nalikane nampa kesengsaraan. Itu namanya pertahanan yang paling benar. As-sabru quwwatun, sabar itu kekuatan. Kok kira-kira wong niku mboten betah nglakoni kesabaran, wong dunya niki rusak. Wong adang kok ora sabar. Alah ora nek warung buka. Wong dinten sego mateng kok. Nggih. Niki sedaya karena kesabaran. Kok kira-kira ora nek wong sabar. Nggih, ora nek wong sabar sing dadi kuli, ora nek wong sabar tukang angkot-angkot, ora nek wong sabar tukang nandur, gak nek sabar sing tukang macul, donya iki keluwen kabeh. Anane donya pepek ketene mergo akeh wong sabar. Mulane nggih, monggo kita kula panjenengan belajar sabar niku. Innal ra'idan saddat masalikuhu fasabru yaftahu minha kullamar tataja la tayasanna wa in talat mutalabatan idza sta'anta bisabrin antara faraja akhlid fi sabri an yadha fi hajatihi wa mudminil qar'ilil albabi abwabi an yalija. Innal umura sak temene pira-pira perkara wis perkara apa ae lah idzan saddat kalane wis kabuntu apa masaliku pira-pira nggon dalane umur fasabru mongko ta sabar iku yaftahu bisa buka apa sabar minha saking masalik ulama yang sekabehane barang irtataja kang kakunci apa mah pintu yang tertutup sekalipun lek ditelateni gal titik suwe-suwe ana sing buka nggih. Kuncinya hilang, kapan telateni dok. Wis terus didok-dok ngene gak kena ditambahin dok. Telateni susu nganggo puak, enggak susu nganggo alat, susu ya jebol. Nggih ta? Susu niku. Susu ya jebol. Ora enek peso ya dibanting. Nun sewu niki lek nate nyolong kedugan. Nyari dengan orang gawa bendo piye ben iso ngrasakno duduhe bianti ngono sesuk ya duduhe ke atas iki ta nggih. Ke atas. Niku pancen wong sabar niku mboten niku. Menang wong sabar niku mesti menang. Nek mboten sabar alah mulane latai asana. Aja putus asa sapa sira wa in tolat senajan suwe ngono. Wa in tolat senajan suwe apa mutolabatun goleke cita-cita. Senajan mutolabatun goleke iku suwe aja putus asa. Pasti ada jalan. Mergo apa? Idza sta'anta tatkalane jaluk tulung sapa sira bisa bren kesabaran. Bisa jaluk tulung antara pengen to bisa ningali sapa sira farajan ing kebungahan. Lek kowe gelem jaluk tulung kesabaran mesti kowe engko bakal oleh kebungahan. Mesti niku. Akhlik bi sabri. Ngoten. Akhlik patut banget bi sabri kelawan kang duweni kesabaran. Apa sing patut an yahdo yen to merkoleh sapa di sabri bi hajatihi kelawan hajate di sabri. Wa mudminil qarilan wong kang terus menerus totok-totok lawang lil albabi maring pira-pira lawan apa sing pantes anjali jaingin to bisa mlebu lawang wis telateni ya disurati gak bales surat terus salah dibales ngene disapa mlengo salah banyolono wis salah guyu
Klateni e. Mulane wong Jawa duwe unen-unen witing tresna jalaran sangka kulino. Mulane niku wonten cilik wonten dungungan niku nggih. Susita anak wong-wong duwe anak telu nggih. Duwe anak telu. Sing sitok kepengin iso nglumpati kelapa. Wonten. Sitok kepengin iso nglumpati kelapa. Sing sitok kepengin iso manggul kebu. Ngoten. Sing sitok ora. Sing sitok kepengin jempolane dituthuk palu ora apa-apa. Lha niku ternyata krana sabar niku sesuk kasil kabeh. Wis sitok piye carane? Anak kelapa cilik nika keturung tukul dilumpati ben esuk. Melompat. Ini sampai kelopane tukul dilumpati. Niku bangsa sampai dadi glugu kuat lompat terus ya, Pak. Niku ada cerita ini modal sabar ngoten. Lha wong bedes mawon nggih krana sabare sing latih. Bedes sing liar mawon iso diabani ya nggih. Sarina budal ning pasar kok niku lha mergo sabar niku. Ternyata sabar itu bisa menjebol segala sesuatu yang asalnya sulit dijebol. Makanya patut kalau ada orang yang sabar lalu seluruh kebutuhannya bisa terpenuhi. Patut sekali orang yang sabar itu ketika seluruh pintu tertutup masih ada pintu yang terbuka. Wis tak telaten, sampean dodol kok telaten. Jadi salah sendiri sabar ya. Ya lebure gak payu, mboten Mas. Tapi mesti kok elek sing gelem tuku. Ora mungkin ora. Niku modale nggih sabar. Faman ja'ala sabra mu'tamadahu fi nawazilihi wa tadahu min azami udadihi wa wasailihi fa huwa musibun fi ra'yihi. Barang siapa yang sabarnya itu benar-benar menjadi menjadi landasan ketika dia mendapatkan kesulitan-kesulitan. Barang siapa yang mempersiapkan persiapannya dengan seluruh kesabaran dan menjadikan kesabaran itu sebagai alat dan sarana dia, maka itulah pendapat yang paling tepat. Modalmu apa kan? Sabar. Ini ku bener. Modal kok modal duit akeh orang mesti kasil. Modal duit akeh kok ora sabar ya les dipangani dhewe ae ngoten nggih. Kowe anu bangkrut to kan lha piye? Mesti bangkrutnya apa? Mari aku gak sabar kok. Lah kenapa gak sabar? Aku lek kula anu undi-undi rego 100 sih tak dol 50. Lah nyapa? Lah aku ora betah nunggoni kesuwen lek didol 50 tak laris ngono. Iki sing kok gak sabar. Ngoten. Munjihun fi sa'ihi. Wong sing sabar niku mesti sukses dalam usahanya. Tapi suali wa man jaza'a minal masaib wa taraba inda wuqu'it nawaib kana amilan fi ma yaziduhu durran wa yaksibuhu wizran wa yufawituhu ajran wa naika bihi khusran. Barang siapa yang selalu gelisah mola-malik tidak punya ketenangan nungsang jempale nalika nampa musibah, bingung, melayu rono, melayu rene, indah wukuin nawaib ketika dia terkena bilai, maka karena amilan fima yaziduhu durra, maka apapun yang ia lakukan tidak menambah apapun kecuali hanya kesengsaraan. Contohnya kayak sing atau didhawuhne saya Abil Hasan Asadili, nek kowe ngalami peteng dedet lelimengan ora ana sinar sedikit pun, kamu bersabarlah. Tidak perlu jangan bergerak. Semakin kamu bergerak, dengkulmu natap dampak. Apapun yang dia lakukan tidak akan menambah menyelesaikan soal, tapi menambah soal yang lebih parah. Yang diomeli bojo kok gak sabar ngomong mau dikampleng. Oh, jadi masalah loro, mana to? Mau melok bilani. Nah, musuhmu dadi loro to. Nggih, tapi lek kowe sabar meneng ae. Sampai maratuwa ngerti lek anake iki kurang ajar. Iku sesuk lek maratuwa bilani sampean. Lho, aja ngono to, Nduk. Wong lanang ngono Gusti Allah katon, aja sak mena-mena karo wong lanang. Di sing turu ngono malah maratuwa sampean. Tapi coba lek sampean gak sabar, di bojo itu kampleng bendina engko lek sing maratuwa
Jaluk apa katendo, jaluk apa kata malah ngoten nggih. Musuhe dadi loro, tapi lek sabar, santai mawon ngoten. Niku akeh sing melas. Nah sing melas. Niku napa? Modal kesabaran. Dipun dawaken malih wa idza tusibka musibatun fasbir laha azumat musibatu mubtalan la yasbiri. Nek kowe kena musibah sabar. Mergo wong sing kena ujian karo Allah taala dikai ujian musibah kok ora sabar, musibah itu tidak semakin kecil tapi semakin besar. Tegese bebannya nek musibahnya padha tapi susahnya udah gede. Ngoten. Ora perlu dipaido wong, cocok keri dengkule ngono oleh sambat-sambat ora karo-karuan. Wis salah kecocok keri ora ndang waras dipaido wong terus. Nggih ta? Tapi lek meneng mawon ngoten ya lara ya dirasakno sing sabar ora patek anu malah lek perlu ditawani wong anu ya dikompres ya anu ya lewat ditawani dadi kena dengkul apa rene kena dengkul kena ri terus monggo anu ya malah dipaido tuwek-tuwek cah cilik lho malah lara ati to nggih. Nah niku mulane sabar niku penting. Ngadepi napa mawon kudu sing sabar, insyaallah sukses itu akan datang dengan sendirinya. Ya mugi-mugi kula panjenengan saestu-estu dipun dawuhaken Allah taala innallaha ma'as sabirin. Monggo kita tutupkan donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi wa min bidil khairu kulluh rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر كلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.